Nggak bisa, Mbak. Nggak bisa. Campur lagi. Sakit campur ciri-ciri niki. Iya, Le. Iya, karepku nek campur ciri lah. Iya. Nek ngene bloko kan gak ono barang iki. Tambah sih ya, Bu ya. Ora iso. Ben kancane uman, Mbak. Anu, Mbak. Kancane ben uman nggih, Bu. Nggih. Pasti kelere nyigari niki, Pak. Ya, iki anu Mas, nyigari ku kurang anu Mas, 2 jam. 2 jam ya. 2 jam ya. Enggak mulai pagi, Pak, jualannya. Enggak rumet Mas. Kalau dari pagi kan lebih rame malih, Pak. Nggih. Soalnya berbodoh Mas, pikiran. Lelang, langsung dimasukkan Ke ke dalam periuk. dalam periuk. Ya ini. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah siang-siang kali ini kalian saya ajak untuk mencari kulineran lagi ya guys ya. Nah di sini Kang Kulis mau menuju salah satu somai pentolan yang lagi booming atau yang lagi ngetren atau viral ya guys ya. Namanya somai pentolan Lek Paidi ya guys ya. Alamatnya di salah satu desa Puluhan Tengah, Kecamatan Pucak Wangi, Kabupaten Pati. Nah, di sini Kang Kulis sudah sampai, guys. Nah, ini guys ya. Yang beli sudah sampai sini, nomor antriannya sudah habis, guys ya. Dari Kayen. Ya, dari Kayen ini sampai sini antriannya sudah habis, ya. Nih, posisi mulai begini Mas. Langsung ditarik Mas. Ditarik ya. Oh. Ditarik bisa kencang. Biar kencang, Pak ya. Ya, kalau kencang itu baik pentolnya. Baik. Ya. Oh. Tarik pelan-pelan. Langsung dimasukkan Ke dalam periuk. dalam periuk. Ya ini. Pasti kelere nyigari niki, Pak. Ya. Ini anu Mas, nyigari ku kurang anu Mas, 2 jam. 2 jam ya. 2 jam ya. Enggak mulai pagi, Pak, jualannya. Enggak rumet Mas. Kalau dari pagi kan lebih rame malih, Pak. Nggih. Soalnya berbodoh Mas, pikiran. Nggih, niki nembe. Ndamel napa niki? Sledri ana Sledri. oncelang. Oncelang niki, guys. Baru proses sampai sini, guys. Bukanya dari jam berapa, Bu? Jam 2. Oh, jam 2 ya. Di jam 2, guys. Sampai sini jam 12 belum buka. Masih proses, guys, nih, guys. Ini guys, dapur ya. Wah niki. 7.000-an ya. Kenapa? Harganya 7.000-an yang ini. Yang kecil niki 7.000. 10.000 itu. Yang sama, ini 10.000. Ini 5. Oh. Kalau yang ini besar belum jadi. Oh. Yang lokal belum jadi. Ngoten niki bosok-bosok. Niku. Nggih, nek pun sing kemrikane bosok ya bosok. Bosok nggih. Lagi ini kena seminggu. Mau jualan niki pirang tahun nggih, Bu? Nek viral niku wis 2,5 tahun. Nah, nek kula jualan niku pun 28 tahun. 28 tahun nggih. Nggih. Oh, pun dangu. Nggih, ngono sih sepeda kriat-kriat mubeng kok, Mas. Mubeng. Oh. Dan niki alamatnya pun di, Bu, niki. Saka Puluhan. Soko Puluhan. niki. Oh, dusun Soko nggih. Nggih. Oh. Ya guys ya. Nah, ini masih membikin nih guys ya. Ini sudah jadi, yang sudah jadi nih guys. Yang tadi dibikin nih yang harga 10.000 nih, Pak ya. Oh, ini guys, yang tadi cetakannya pakai plastik ya. Ya, jadinya seperti ini guys ya. Ini guys masih proses Pak Paidinya guys. Ya. Bikin Sampai pentolan. Pembuatnya sampai jam 6 Sampai jam 6 sore, Pak. Iya. Oh, biasanya. biasanya ya. Oh. Habis 50 kilo Mas. Biasanya separuhnya. Separohnya. Iya. Oh. Biasanya. Jadi tambah lagi.
Tambah Banyak, lagi ya. iya, tambah banyak. Soalnya tambah viral, Oh, tambah tambah terkenal. banyak, ya. Ya banyak pelanggannya. Pelanggannya Gabus, Mbak Romo, Oh, sudah tambah Romo, Juwana, Juwana, Kota. pokoknya Jaken. Oh, perusahaan Winong, Winong, weh, Pucak Wangi, jauh-jauh Pak ya. Boleh. Kenan. Wah. Kolilo juga ada ya Pak ya? Ada, Ada ya. Kolilo. Oh, Kayen juga ada. Ini Gabus ada. juga ada. Pati Pokoknya Kota. banyak Pati Kota. Pokoknya Juwana. pada kesini guys. Terangkil, Terangkil juga ada Pak ya. Ada. Jepara, Dari- Jepara. ya ada. Jepara tadi ada Pak. Barusan Iya, ya. ini ada. Barusan tadi ada tadi. Kelet-keling Mas Bang. Kenapa Pak? Wong kelet-keling Mas. Kelet keling. Oke. Ya iki guys, proses pembikinannya pentol cakpai ya. Ini prosesnya masih dengan nggak pakai kompor gas tapi pakai kayu alami guys ya. Pakai pawon guys ini bikinnya ya. Ini pakai kompor. Nggak pakai kompor jadinya alami. Kalau Mas, kalau bikinnya Gimana? pakai kayu itu pelan-pelan. Pelan-pelan. Kompornya baik. Baik. Oh, kalau Tapi- pakai kompor Kompor baik kayu Mas. baik kayu ya. Oh, Kayu kan pelan-pelan Mas. ya lebih bagus pakai kayu ya. Wah, mantap guys. Nah, buat teman-teman yang penasaran dengan somainya pentol Pak Coy, Pak Paidi. Pak Paidi ya, Pak Paidi, kalian bisa datang di mana Pak? Ini Pak, alamatnya Pak. Pucak Wangi. Pucak Wangi, desanya Pak. Bisa Soko Puluhan. Soko Puluhan. Nah, buat teman-teman yang penasaran dengan pentolnya Cak Paidi ini, nah langsung Bapak Paidi ya, nggih? Langsung ke sini ya, guys ya. Nah, ini Inden Mas. harus pesan dulu, Pak. Pesan dulu. Oh, pesan 1 dulu. bulan baru. Oh, baru pesen gitu. Seperti PCX. Oh, malah kayak pesen motor, guys. Nek sampean tuku pentolan kene kudu inden sik. Heeh. Kalau yang besar, Yang besar harus inden. Oh. dulu. Kalau kecil enggak, Pak ya? Enggak. Kalau kecil enggak Yang inden. besar inden, Yang Mas. besar ya besar. Kayak ini inden ya, Pak ya? Ya, inden. Oh, inden. Yang seperti itu. Ya, ini yang sudah jadi seperti ini ya, guys ya. Oke. 1 bulan lagi dapat. Kuah Mas. ini, Ki. Kuah, Oh. iki kuah. Kuahnya lah sing molak-malik Mas, sing molak-malik ora wong dhewe. Sing molak-malik sinten, Pak niki? Sing molak-malik ora wong dhewe, banyu kuwi sing molak-malik Mas. Ngoten. Nggih. Rasane jos dis. Rasanya jus ya. Iki berani tak anu Mas. Apa nih niki? Sak berani tak anu tak buka. Iki berani guys. Wah, barungane Barungane guys. guys, ngene guys. Barungane marem, guys. wah marem iki wah. Iki 3 iji Mas, barungane Mas. Telung Sak iji. janjang. Oh, Mulane rasane jos biar dis. sedep ya. Oke, Mas. Jos pokoknya. Rasane ora ono ngene enak Mas. Iya niki. Enten tulangnya ben supaya sedep guys niki guys. Dengan Nggih le rame tempul niku lho. full. Oh, Terusan tonjok yo enten ya maksudnya iku kalih teng Malangan mriku. kalih ider. Nggih, itu teng Malangan. Tapi sakniki mboten ider jenengan. Iki nggih mboten. Sakniki mboten ider sakniki. Mboten napa-napa malah teng griya kan lebih nganu jujukan iki. Tolong isak sing gawe. Pripun? Tolong isak tes sing gawe. Oh, tese ndamel. Nggih. Nggih langsung ditunggoni wong. Sing mboten pesen-pesen ngoten niku. Nggih. Lah sing mungkin malah kalah sing gede-gede, Mas. Sing karenan niku. Nggih. Nggih nek sing ngertos iki do nunggoni terus. Niki lah sing pesen yo kathah. Kathah Nek nggih. bar magrib aku ngengei semene bar magrib. Nek Bar magrib, nggih. Kan janji bar magrib iku. Tiang pundi niku, Bu? Nggih, tiang mriko tiang bingung tiang Winong. Juwono nggih kathah nggih. Oh, Niki sing akeh sing justim nggih, Bu nggih. nggih apa itu justip, Mas. Gomprono. Tiang dari ngurun. Daya dari nggih. Nggih enten Teng dari Trangkil nggih. Kok ngasih aduh menang. Pripun, Pak? Wotan, pati wotan. Oh. kowe nek arep jalan-jalan kuwi ndi kira?
Nggak sore jam 5 apa maghrib nih. Mungkin enak ya. Siapin ini. Itu naga itu. Biar cepat ya. Kecap sama apa aja Bu ini? Daun bawang kali. Bawang goreng. Bawang goreng, daun bawang sama bawang goreng. Biar sedap ya Bu. Ini tapi rasa. Nah ini guys, dipersiapkan dulu guys ya, buat nanti yang pesan pakai nomor antrian disiapin dulu. Kan lupa penganan. Dari Jepara ke sini. Wah, penasaran ya? Temanku padi kan. Penasaran ya Mbak? Penasaran. Boleh mah aja lah Bu. Ini belum buka, banyak yang sudah ngantri guys ya ini guys, para pembelinya. Wah. Ekorku wis boleh. Boleh banget. Mari wong akeh aja. Wih, ini guys, sudah mulai buka guys. Jenengan nomor piro? 9. Nomor 1 ngono. Nomor 1 gak ada. Wih, Lah ya Rano. belum enten Bu. Cah Yuwono ya. Wih, Cah Mbak ini Rono. guys, kiplah guys ya. Maksudnya sing nomor loro telu, Mbak, papat. Bu. Sekarang 5 ya Bu. Please deh Bu. Kasihan lah, kasihan. Nek urung ana wong sing duwe nomor, Mbak. Ane sing urung duwe nomor, sing duwe nomor urung. Gong rene iso diselakno. Ya iki urung ana. Ayo dang lek cepet. Dang lek cepet. Alhamdulillah. Ayo. Mas. Iya, Ki ya. Senang sekali ya. Dari Jepara sampai ke sini. Wah. Alhamdulillah ini alhamdulillah. Gak sia-sia. Ya. Nomor ambilnya gimana ambilnya? Ambilnya anu wis nomor anu ada. Nomor selikur nguluman. Maksimal. Maksudnya. Enggak, maksudnya. Kan Tali ngono, Dok. Engko lek pesenane kan Pesenane akeh, Mbak. kok nganu ora uman Kuman ora sampean. nomere Polqueri. Mana nih? Sambelin bisa, Bu. Duh, campur, Mbak. Campur. Nggih, kalek terus, Mbak. Kok sing pedes jenengan? 40. Tahunan 40. Terus nggono lang aku. Jenengan 30. 30 sampean, Bu. Anu pisanan kok gak sing order pisanan tak gak iku mau sing susulan gak ngono. 50 aku. Enggak bisa, Mbak. Enggak bisa. Campur lagi. Sakit campur ciri-ciri niki. Iya, Le. Iya, karepku nek campur iki lah. Iya. Nek Weh. enak bloko kan gak ono barane. Ini tambah siji gak entuk, Bu. 6 jadi lu gak entuk. Kok terjadi itu ya? Kan langsung genep 10 ya, pokoknya 10 ya, Bu ya. Ben kancane uman, Mbak. Kancane ben uman nggih, Bu. Nggih. Pas dikai 5 bos alhamdulillah bocah. Nggih, alhamdulillah nggih, Mbak. Nomor 1 gak taweni Mang. Lah iya. Nomor 1 loro gak taweni terus. Alhamdulillah pokoknya. Jadi dia putri. Kalau ke sini kalau nggak pakai antrian nggak bisa dapat guys ya. Harus menggunakan nomor antrian. Wah, ini guys. Berapa Bu kalau satu porsinya ini? Niki 10.000, Mas. 10.000 dapat. Ikuti ya Mas ya tadi. Pentolannya berapa, Bu? 4. 4 ya. Besar 1, Ya. kecil 4 ya. Ya. Oke.
3. Ini sing ana sambel 2. Pinten, Bu? 50. Iki bisa kabeh, Mbak. Iya, bisa kabeh. Oh, nek sing nomor antrian disiwene ya. Iya. Mandek bae. Wah, ini guys, baru buka, pembelinya sudah datang pergi guys. Ini nomor 14. Nomor 14. Nomor antriannya sudah habis, Mbak. Pulang, Mbak. Pulang. Nomor berapa nomor antriannya bisa dilihatkan? Ya 99. Nomor 1 belum ada. Nomor 14 dulu yang datang. Sing tanggung lah bisa gak itu, Bu? Enggak bisa, Mbak, pesenan banget tadi gitu. Caranya ambil nomor antrian berarti ke sini dulu, Bu. Iya, nek ora ke sini ya wudhu Kamu kasih nomor WA ya, Bu? Itu sudah ada. Di WA mboten balik sama. Berarti ki balik. Lah aku diingus nelpon Apa, Mbak? langsung ning Pak Paidine. Nggih, simpen. Kasa jenar. Ada urung ndek nomor aku Ada Nggih, lah. pira? 10, Bu. Ayo, engko nomor remang, ame nomor kono lho. Nomor kalau buri nomor 45 eneng kok. Nomor 21. Nomor 10. Ngan konten kreator. Kreator, Bu. Nggih. Ada Pak Idi ya. Kok tak nyanyi YouTube. Iya. Lah baju kok apa ora nek ora ya wis. Kang Kulis channel-e. Kang Kulis. Bang. Kang. Kang Kolis. Kira-kira udah pasti ya? Ayo kayak gini. Halo guys, gini. Jadi yang saya udah besar. Masih coba rek. Iku gede pesenan, Bu. Kira-kira udah besar. Stok pirbo, hati-hati. Mix. Sak moten niku pinten, Bu? 10.000. 10.000, Bu. Aku pentol kecil ae kabeh. Nggih, wonten ngerti iki. Kecil tesih kata. Andan iki. Nah, Serang video aku lah. ini molas no ya. Ya ini ki pun butuh sajian sing ngisor rewet hidup. Iki cukup antrian nomor pinten? Iki nomor 9, Mbak. 1 2 3 4 5. Derek eten. Durung teko. Ini langsung masalah 14 ya. Enak dari. Kone teko yo. Oh niki 30, Mas. 30 iki jembrah iki bungkusane. Just tip pokoknya. Enes 55 aku, Mbak. 55. Walah. Sama 9. Firallah. Itu tak ilah billahi ladin. Nomor kakak keluar penggak. Aku ki mau 80 ditolak, Mbak. Allah Gusti, jenengan iki nomor sama, Mbak? Nomor 9. Sama 1 2 3 4 5 6 7 8 bongono. Gongono. Iki nomor sama tapi ya 50. Pira mau, Mbak? 80. Ora, Mbak, tawari 35. Oh, kan nyanda aku. kan cilik aku. Karo cilik engko 15. Jenengan mas aku ngewangi iki, Mbak. Boten. Beda mengki ambek. Hei. Lha-lha iki jasti apa ora? Lah nek jadi yo klenger. Ora iso, Mbak. Niki aja tani 100 sama dhewe ya, Mbak. Ini berapa sedane? Nggih, Pak Den. Ya, Memang termasuk iki. Derek anu. Ini barang. Bu carane kowe buka wong periksa nek sing nomere adu teko sik yo didhisikno. Nggih. Periksa iki kaya ada dokter Suti. Bakaran netan. Ya Allah iki Mbak. Niki Pak Paidi spesialis pentol. Santai, Mbak. Aku ngenteni 100 sehir. Waduh.
Jangan teng kosong lah. Kuwi kok ikon ya. Iki lah ngenteni 100 suwe. Iku sing liyane Yang mana main nama siji ora telu lah malah teko ya swidak padha emek. Masa. Lalol Din. Wong telu 20-an. Wah ya Allah ya Allah. Urut mere. Wes iki balik ae. Nggih mulai. Daerah ndi? Deleme pundi? Daerah Mbak Romo. Oh, Gemojo nggih. Sing anu mau. Dena ae. Dena di Baras. Tangga desa aku, Mbak. Ya santrian wong pirang-pirang Mbak ra iso langsung dipuk saiki Mbak. Jasit berego pira, Mbak? Iya. Dong sing pilih geriku. Peng. Kene jual. Tapi satu gak ngomong. Yo kari ngomong. Bueno, rasa kerja. Aku nek kene iki. Kangelan kula Mas. Kangelan awet di Pajar. Padha bayaran aku. Aku mau rene pe pindho wis, Mbak. Aku mau jiko nganu, jiko iki. Nomor antrian. Ya Allah. Esok berarti sampean rene. Iya. Lah piye ora ngono dak aku. Ora aman, ora opat antrian, Mbak. Aku MI nganu TPI. Apane Alim. Ngene iki walang isih wae. Aja ngetilen lho. Boten. Niki gak keluarga. Sam Mbak niku. Nggih, iki Mbak Alim ndak Mbak wis niku manggon nek Mbak Tiang Mas Tiang sik Mbak-mbakan. Ini putih dadi kuning ya. Nggih. Nggih. Wae sampe cipi. Monggo Mas. Ngono Mas. Piye carane? Carane. Kalau nyidam ora cepet-cepet. Nggih Bu, ini orang ngilang. Biling terus ket mau kok. Oh, kok ono bakwan ono tempe. Salam Mbak, nggo tau betul. Eh. Iki kok wis tak piro, Mbak? Mantap, guys. Berarti niki mboten ngedol 5 mriki, Bu. Oh, tempatku ra ono wonge aki ya, Mbak. Ngoten. Gelar kete mriki. Jarene sing tanggung ngoten iki pinten, Bu? Iku 7.000, Mbak. Masa 7.000 ah? Dalem. Lah sing gedhe pesenane tiyang nggih. Iya, gede pesen sik, Mbak. Nggih. Ya iso melane pesen sik. Ini pesan aku sing tanggung e. Gede ku pesenane ra Nggih. Rong minggu ka sanjange. Nggih, pulang jam 4, Kak. Aku sok tanggal 4, Mbak. Kowe, aku harus bayar rong minggu kas. ya iki Wis ndek nganu kok. Wis ndek kapan lali aku. rong minggu. Serong minggu padha ae. Jaket iki yo iku lagi tok piro. Tenang, Mbak, santai-santai. Iki mbek sampe lan. Mbak Alia itu di sana. Itu nang sing wangi nek, Bu. Jaket iki kuwi aku karo buntel-buntel mulang. 55 lah gak sengaja. 55. Nek ilang. Aja Mas Tio. Ilang ya. Wangi buntel ibu ku sakit. Iki kuwi sing Mboten nah, mboten. Iki loro masak 8 kok nek wis teko ndek padha wae iki balik. Nggih. Ndi sore tak kandhani ya. Nelpon arek wong. Jinak kene nek rada cecek Mbak. Om ralian saya, Mbak, karek kowe terserah maksudnya Iya, Andri. Kok magrib, guys, aku magrib. Lho lah piye wong Dereng dados nih jeneng. Engko lek kowe dhisik wong sing pesen selawe. Pentole jenengan dereng dados sing gedem-gedem. Kene ya. Dik 80. Walah. Antri oke santri Paiti lho, Pak Paiti lagi gawe antri sabar pokoke. Gede kali. Iki lho kakekno. Nggih. Kulo kali itu. Dalem. Jenengan kali. Heeh. Ya iki kontene. Kontane rene Aku piye lah? Lah piye aku wis mau mulo jam rek. 11, Mbak. Aku jam 11 rek. Aku Mas kula DAP tumbas tak kandhani lah ono. Fotone barang ini. Enggak apa-apa, Mas. Ini kan menguntungkan. Mbak gak apa-apa ya Mbak, tak salah dua. Yo, matur nuwun karo sing iku, Mbak. Apa ya Mbak? Sapa iki? Yo, Mbak ayo Mas. wes. Prabowo. Iki lho langsung. Ini pinteran Mas lho. Nggih, nggih. Ayo. Tiga selake tiga kulo Bu. Iki antriane tak kembalikan. Iya, iya, Mbak, iya, iya. Ya marah pesen piro? Aku kepengen Mbak.
Arep pesen piro ki mau? 10 jane, Mbak. Arep 10 ha. Bungkusnya sing cilik ya, Mbak. Itu 35, Mbak. Iki lemase iki. 3 kula. Ya 3, Mas. Nggih. 3. Iki kene iki. 3. Nggih. Iya, iki nomor sama. Loh, nomor 6 loh. Oh, kowe kan gede. Aku kan kecil. Enggak dirubah ya. Ya. Disoting loh, disoting. Di syuting iki, pokoknya masuk YouTube. Iki Bunur Hamidah. Bunur Hamidah bos listrik Juana. Wah, bos listrik niki yo. Bunur Hamidah. Oh, niki to. Nggih. Bos niki ya Allah, bos apa listrik tekan kene. Sampai kesetrum penole Pak. Ada lucu-lucu guys ibu-ibunya. Pentale nyetrem rasingan. Ora kok tegangan tinggi. Listrik sing nyetrum iki. Pentale nyetrum. Jenengan? Tangan jenengan. Pak Paidi. Iya. Tapi Mbak malam. Iya, Mbak, aku tak ngomong ngirangi bundel-bundel malah. Delok ngono ngomong ngirangi delok. Kecewakno tiang ah, dadi tak tak batasi. Nah, kan adik itu gak melok. Gak melok. Ino. Anu laundry wonge. Aku mau tak mulai dhisik gedangku pesenan gedang sembarang dengah kau mau. Aku mau jam 09.00, Mbak. Iya, aku iso mau malah. Terus tak tinggal nek balong kuaan terus mulai ngeterno tiku lono sami. Inden koyo emas batangan lah ya. Itu tanggal Guys, pembelinya datang lagi nih guys. Pakai utang nah. Aku tidak luru aku malah. Ibu Semangat pokoknya ibu esit jualan ya. Ya semangat. Semangat pokoknya Bu nggih. Sengkleh, Bu. Lo dilarani Mas sengkleh. Dapat oh 14. Nomor berapa Mbak? Nomornya orang gue Mbak Mbak. Nomor berapa Mbak? Magrib kan, Mbak. Tanggung ah. Tanggung saya nomor usaha, Mbak. Dine kalih. Wes tak catet nang maksudnya niku jenengan nomor antrian, Mbak. Kan mau ya sini buku itu ya, Mbak. Nomor antrian. Piro iki 18 mau piro? Jajaran pinten Pak? 18. Lha niki nomor pinten, Bu? Seneng Bu. Antriannya suwi, Mbak. 14 145. Ini nomor pira iki, Dik? Nomor 1. Bu, nomor 5, Bu. Nomor 2, 3, 4, 5. Aku 10. Aduh, copot. Ya, bariki. Ya, pinten 28. Oke, bar jenengan kula. Ya jalan Mbak kula jane. Aku nomor 6. Kowe 10, Dik. Balik. Oh, Mbak, aku nomor 6 bar Mbak iki. Kongkong. Sabar. Sabar kok iki. Oke, siap. Ana wis kenal sih Weno. Nggih. Kok dicubludak ya. Apa anu ni tetel. Mbak nomor pira, Dik? Walah iku ageng. Sakit tenan. Nanti foto nek gone nganu kok pawon kok. Bye. Ayam lah wong iku. Entuk mulai. Entuk puru iku mau. Wis sithik nang cilik tanggung. Terus ngambil 29. 29 nggih. Lho kok akeh men. Masa pulih mata. Sing mesen Mbak Sinta iki lho. Sinta harga. Lho, Maksudnya iki gede apa ngendi, Dik? Motor gede. Nggih. Mak selawe nang iki tak jupukno sik. Durung ngono. Ora ngomong kok kowe. Gede hitungane mak selawe. Mak selawe dulu.
Aku ini angger pesen ya kayak bikin ora. Dan gelis gua. Mbak iki iso nyandak iku. Ya nemrata putih anake. Pil bolo ini lho pentole. Iki lho iki, biduane ya iki. Sing malah gede, Pak Irul problem gede soalnya. Ya nggih. Semua kalangan ya iso kayak iso. Nek sing cilik ya sing meniki iso. Sing cilik ya. Prima donane. Nomor nggih ngenjang. Letak ngenjang mawon riyin lho. Iya, Mbak. Nomor nggih ngenjang. Nomor nawae ora iso, Mbak. Nomor sesuk ya sesuk. Saiki urung teko nomor sing nomor 1 ngono. Lho sing nomor 1 urung rene, Bu. Nomor 1 Gong tekan kene kok. Urung rene. Berarti aku sik ngode. Yo ora, malah nomor pira mang dhisik. Nomor 5 niku nomor 5. Ora terima nomor 5, malah nomor pira mang welasan. Malah dereng nomor 1. Nomor 1 kal dereng. Hari jam 2. Gak pas kan ya. Iki mau semiko suwi. Saya parah-parah pokoke. Iku 50 nggih mang jane nomor pira ndek lah ora ana wonge dak. Nang tak terusno. Iki tambah iki loro. Ya iki dua nggih. Terus engko sing niku nganu deh. Pegak saos. Sing saos. Nggih. Berarti 3. Nggih, siji cakep. Iya ben mateng sih ya. Mare nek gede ku suwe mateng ora nggih. Ben ngene iki sik lho. Nggih, ora enak nek ngerane. Sing ora sambel. Gak sambel. Iki nek nasi sambel. Kayak keplek ini kan penak ada ora kayak winginane kerana kepleke. Iya betul. Ameh gelut. Iki jenengan ning ade saiki sing tanggung. Sing tanggung. Lah iya iki gedhe rong ana mari kowe. Lah iya. Iki sing anu pira nomor pira, Dek? Kayak nomor mau lho, nomor aku cilik sithik kok. Iya 10. Pira, Dek? Nganu, Dek, tanggung lah 19 biji. Boleh. Bungkus. Neng yo tak slak lagi. Iya, maksudnya iki sing ngono iku mateng. Nggih. Yang ngenteni penol Mbak. Nanu ke sambel bisa kabel tak kadhe dhewe. Iku sing kacang loro ya wis. Nggih gak apa-apa. Mas sing kapan? Ya iya. Sampe Mbak jenenge iku. Dereng niku sing gede, Mbak. Gede urung suwi, Mbak. Ngenteni mekrok. Nggih, kembang. Mbak aku tak belok kasih sambil ke monggo. Iki nomor antrine saiki iki antrine nganggo keplek, nyelak bentuk kepleknya seperti apa yo iki. Pentol legendaris, pentol Cak Pai. Saiki keplek. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Kang Koles. Nah kali ini kita berada di salah satu desa suku Puluhan guys ya. Kang Koles mau cari yang tadinya yang lagi viral. Apa guys namanya? Nah Kang Koles temukan ada salah satu pentol Cak Paidi guys ya. Nah ini guys, tadi ngantrinya tuh lama banget ya guys ya, nggak dapat nomor antrian. Jadi saya apakan guys, diambilin ditelunsupno corone guys ya. Nomor antrian sing wis dhisik terusane gak teko-teko sidane iki aku didoli iki mau. Nek mrene iku kudune nggawa nomor antrian guys ya. Iki guys. Harganya berapa guys? Harganya satu bungkus ini 10.000. Pentolannya besar 1, pentolannya kecil itu ada 4 guys ya. Nah ini guys ya, nggak usah lama-lama. Yuk guys kita coba icipin rasanya pentolannya Cak Paidi ini seperti apa ya guys ya. Warung pentol Cak Paidi itu nggak menyediakan makan di situ, soalnya pembelinya itu banyak banget, jadi penjualnya juga repot ya. Mungkin repot guys, nggak menyediakan makan di tempat, harus dibungkus ini guys ya. Banyak yang tadi just team pesanannya banyak guys, mulai ada 100 porsi ya, ada 200 porsi. Wah pokoknya buat teman-teman kalau penasaran langsung datang ke sini ya. Kalau pengen mendapatkan ini
datangnya jam 11 ya. Nanti pasti kalian dapat. Bismillahirrahmanirrahim, kita icipin dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim, kita coba pentolnya dulu. Ya, pentolannya tuh ini teman-teman kenyal dan rasa dagingnya ada guys ya. Bumbunya mantap, ada pedis-pedisnya ya. Kuahnya beda sama lain guys ya. Kuahnya tuh ada ciri khasnya tersendiri. Jadi pentolannya itu banyak dagingnya guys, banyak urat-uratnya tadi. Bu. Bener-bener kuahnya tuh mantul banget guys, bumbunya mantap. Kita icipin yang pentolannya besar guys ya, yang jumbo. Mantap juga. Wah ini guys, pentolan besarnya. Bismillah. Nah, Kang Kolis kasih alamatnya guys ya, tempatnya Pentol Cak Paidi, alamatnya di Desa Sukopuluhan, Kecamatan Pucakwangi, Kabupaten Pati. Kalau kalian kesini tuh kurang lebihnya jam 11 atau jam 12 nanti kalian bisa untuk mengambil nomor antrian. Biasanya sampai ke sini tadi Kang Kolis tuh sampai sini nomor antriannya sudah nggak kebagian ya. Nggak apa-apa, yang penting sudah dikasih ini guys, diselakno ya, sudah diselakno. Nah, bukanya dari jam 2 siang guys ya, jam 2 siang sampai jam 5 sore. Nah guys, kalau yang pentolannya besar-besar itu harus pesan dulu, inden 1 bulan ya. Harus pesan, nggak langsung kalian kesini dapat pentol yang besar itu nggak bisa guys, harus pesan dulu ya. Kalau kalian pengen ngerasain pentolan yang besar ya. Mantap ya. Nah, buat teman-teman yang sudah mengikuti videonya Kang Kolis dari awal sampai akhir, nah, jangan lupa teman-teman yang ada kuliner di wilayah kalian bisa kalian tulis di kolom komentar, nanti Kang Kolis datangin ya. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.